Daripada nganggur mending tak masak suket teki wae. Lho kok suket teki salah maksud kuwi godhong kucai. Iya iki lho godhong kucai, godhong sing kaya godhong brambang ngene iki. Tapi gara-gara enek sing komen videoku sebelumnya jarene kaya suket teki dadi niki aku mah melu-melu ngarani suket teki. Iki arane iki brambang jambak utawa apa ya brambang-brambangan ngono kae. Iki dioseng-oseng dimasak karo sego goreng utawa dienggo gawe mendoan ki ya enak. Lah kira-kira yen daerah sampean ngono ki enek ora godhong kucai kaya ngene iki. Nah iki mah aku semetik semene iki ya karo lombok keriting gorene rong gejel langsung tak gawa mulai. Iki setengah dapur langsung wae godhong kucai iki terus dirajangi sesuai selera. Sesuai manut karepe ati jaman karepe tanggamu ndak mata ndak cocok. Mari ngono iki tak goreng tahu putih ben kok iso kumpulan karo godhong kucai ini pas dimasak dadi siji. Nah iki bumbune wis wangi, tokolane ceblungno, godhong kucaine ceblungno, tahu gorenge ya ora kena lali. Yo sreng-sreng aja lali dirasake rasane iki ngalor apa ngidul, etan apa ngulon. Nah wis mantap ngene iki jikoke sego panas anget-anget. Lho lak ya gampang to masakanku dina iki wis pokoke masak saset rasakaken sambel rasakaken nyebut sing penting hal barokah wetenge wareg.